ingkang sedaya wau pikantuk rahmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala saha tambahing pangestu saking para minisepuh, para sesepuh, para tamu kakung putri sedaya wau saged kelampahan kanthi lulus raharja kalih sing sambikala. Para sesepuh, para tamu kakung putri, mugi-mugi temanten sekalian ingkang badhe ngebyur bebrayan agung tansah manggya karayun kalujengan ugi kabagyan tundhonipun saged mbangun balewisma ingkang sakinah mawaddah warahmah fidunya wal akhirah. Allahumma amin. Para tamu kakung putri ingkang tansah kula hormati, boten kantha lumpen panjenenganipun Bapak Soekarno Noto Prawiro sak keluarga ngaturaken agung panuwun dumateng para tamu kakung putri, para sanakadang langkung-langkung dumateng tangga tepalih, para krida dharma lan sedaya kadang-kadang kaneman ingkang sampun paring pambantu lan panyumbang ingkang arupi punakewala ingkang sedaya kawau satemah saged damel lancar-lancakipun anggenipun Bapak Soekarno Noto Prawiro nggadi hajat ing dalu kalem punika. Namung katalman panjenengan saking keparingipun ingkang ngembugati namung kasumanggaken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi katalman panjenengan pikantuk leliru ingkang satraju jumbuh kalian amal kesan panjang sami. Ingkang salajengipun anggenipun Bapak Soekarno Noto Prawiro sak keluarga nggadahi hajat ing dalu punika saking tebih sampun katata kanthi taraca karacik kanthi tari-tari ananging dumugi titindalipun tasih kathah cicil lan cewetipun untaminipun para hamong rawuh ingkang nampi kelawan pansami lan ngaturi kalenggan ugi sedaya kadang-kadang kaneman ingkang caos puja krami lan subasita ingkang boten dadosaken marananing penggalih dumateng para tamu kakung putri panjenenganipun Bapak Soekarno Noto Prawiro sak keluarga lumantar kala ugi mawantu-wantu nyuwun pamunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salajengipun saking keparingipun panjenenganipun Bapak Soekarno Noto Prawiro sak keluarga dumateng para tamu kakung putri panjenengan sekalian kasuwun nglajengaken lelenggan ngantos paripunanipun pargian ing dalu punika sinambi mirsani utawi midhangetaken campur sari ringkes ungling jaya ingkang mijil saking Dukuh Nglinggo Desa Mburan Kecamatan Tasikmadu wewengkon Kabupaten Karanganyar ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Haji Sutarno ugi dipun regengaken kalian para surati cacahipun wonten 3 lan mbok pilih kanthi campur sari ringkes menika mugi-mugi ndadosaken panglipur lan miyak sepining swasana bagian ing dalu kalem punika. Para tamu kakung putri ingkang tansah kula hormati, boten kathah anggen kula matur pinangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Soekarno Noto Prawiro sak keluarga kula pribadi ingkang matur wonten ngarsa pansami nglenggono tasih kathah kekirangan kesalahan ugi kecewetan anggen kula matur kula ugi mawantu-wantu nyuwun pamunten ingkang saageng-agengipun. Wabillahi cekap tutup ngatur bila taufiq hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal sawataipun kula wangsulaken dhateng pengendali wara matur nuwun. Totos titis manis manwara wijang wijiling basa atur pangandikan saking panjenenganipun Bapak Loso Widodo minangka talang basa panjenenganipun Bapak Soekarno Noto Prawiro ngaturaken pambagya harja dumateng sagung para tamu. Panjenenganipun polonggah para tamu sinedahan kakung putri ingkang winanting pakurmatan
Menggah rantang adicara ing ayun paripurna pambagya wilujeng. Kalajengaken poto pakurmatan, poto pinilih. Poto pakurmatan perang angkong sepisan saking keluarga Bopo Riswati. Ing mriki kula badhe ngaturaken menggah panjenenganipun ingkang sampun piniji setunggal Bopo Riswati sekalian, Bopo Mulyadi sekalian Anton, Bopo Supri sekalian, Bopo Sekawit sekalian, keluarga Marjo sekalian, Bopo Sabto sekalian, Suyadi sekalian, Bopo Sumadi sekalian, Ibu Winih, tai Bopo Winih sekalian, Bopo Darto sekalian, Bopo Kabul, kalajengaken Bopo Tamir, Bopo Prandi sekalian, Bopo Toilik Paiman sekalian, Bopo Kasimun, panjenenganipun Bopo Supar sekalian. Pramila dumateng panjenenganipun Raka Mas Hindratmu mugi parenga makarya sarengan kalih tetuangganing tapi panjenenganipun ingkang sampun piniji saking keluarga Bopo Riswati ngaturi setunggal mboko sawiji ingkang saperlu rancak tata cara poto pakurmatan. Mobil sampun paripurna kalajengaken poto pakurmatan ingkang kalih saking keluarga Bopo Soekarno Noto Prawiro. Saderengipun nyuwun gungan dumateng panjenenganipun Bopo Loso Widodo peparenga jumeneng saking sora lenggah sekalian ibu ingkang saperlu nyuwun tambahing donga pangestu temanten sekalian kapendhet gambaripun samangke. Panjenenganipun polenggah para tamu sinedan kakung putri. Kangge nyarantos tumapaing tata cara atur pangandikan saking Bopo Mubalek ing mriki sawetawis kula aturaken wangsul dumateng campur sari Onggling Jaya sumangga. Matur suwun kalodhangan pinaringaken dumateng kula sakadang Onggling Jaya ingkang tasih sinepuhan panjenenganipun Bapak Haji Sutarno mijil saking laladan Buran Tasik Madu Karanganyar. Miyak sepining swasana kalodhangan samangke kanthi kepareng nampi biswanipun diajeng Dina Asmarawati. Sugeng dalu, Dik. Sugeng dalu. Nah, bener kuwi. Nek Piyai Kakung ngaturake wilujeng dalu, Piyai Putri sugeng dalu. Mergo nggon-nggonane dewi-dewi. Mas, ngaturaken sugeng dalu ugi kenjuk dumateng bapak-bapak ibu-ibu ya, Mas. Ji, wah Piyai kok aluse. Alus. Jan kaya bintang KDI televisi. Bintang KDI? Sinten to, Mas? Mbak Ike Nurjanah. Ike Nurjanah. Kayak kembaranku Jana, Mas. Malah kayak soh pinter mergo muruki kowe kok. Apa? Sing marai. Udu mau tukuwi kok. Alah, digenahke. Heeh. Oke, iki ngaturke pelok barang meleh ya, Mas. Pelok barang meneh. Ning sadurunge sliramu kepareng ngaturake lelangan suka, iki nguda rasa saka sawetara, iki pinanganten saresmi wis dadi jodoh. Nderek usul mergo awake dhewe urung pantes ndongakake Mas nganten kelawan Mbak nganten. Nganten saiki iki wis pinter-pinter, nyatane iki titelik ahli madya keperawatan karo sarjana pendidikan. Buat Mas nganten dan Mbak nganten, walaupun melakukan sesi foto bersama, saya selaku pambyawarane para kadang Onggling Jaya utawa master seremoninya MC. heeh iki mung nderek usul
kepada Mas Nganten dan Mbak Nganten. Pripun, Mas? Usule mung ana werna loro. Werna loro. Sing siji Mas Nganten dan Mbak Nganten tolong didengarkan dari situ. Usulan pertama Mas Nganten dan Mbak Nganten dalam menempuh mahligai rumah tangga baru rakeneng sering padu yo keneng ning rakeneng sering-sering. Oh nggih, Mas. Genepe sing angka loro rakeneng diijolke nadyan tuker tambah alias raituk pegatan. Tuker tambah kaya akik wae. Nah iso nek wong pegatan kuwi rak jane rak mung arep diijolke to. Nah iso yo ngaturke pelok barang. Cakepane sing piye no? Manut. Nah iso kowe buka aku melu meneh. Wong mergo niki aku ning kene iki wah tuke presiden top. Male. Sepira Mas? Tahonono windonono Pas ora to cah? nganti pikun masa dadak bisa marang sira kang satu rena wengi dadi ati prasaja tur bisa Dawahipun langgam nguji wadya. Monggo anut kadiwasanipun diajeng Dina. nano Ya ngono kuwi. Iki jenenge cah geleman kok.
Cah geleman tur manutan. Loh, kok iso lho Lah, jenengan iso. iki kok ya. Cah geleman manutan tur dol murah. Loh, jenengan iki aja sekata-kata. Lho yo maksudku ngene lho, geleman ki tegese seliramu ki yen dijob nyanyi ning daerah ngendi, seliramu yo kersa. Nah, manutan ki ora dadak swala, tur didol murah ki yo ora ngarani, tegese ngono wong ayu. Nah. 75 ya mangkat. Sare masone. Lah iya. Among tansah tak lalekke nanging terus Nanging terus eling. Oh. kesan Kok nano among tansah tak lalekke nanging terus sami niki aku lagi jan gumun dhewe iki le. Lho, Mas sing nyaron sing tengah dhewe. oh sing gaji nih kok Sing gaji lho rumangsaku kok. Apa jane iki seragame iki rung dadi kok methet kono dienggo lho. Wah jan.
Wah, Mesti pas syukur ora mangkat. Heeh, iki sok mung kare ngenteni sok wulan besar. Lah napa? Lah iso dikorbanke kok. Lah iso. Aja sia-sia. Lho maksud iki ya jenenge ora kok kudu panjenengane sing kepareng kurban. Lah mosok manise kaya ngono dikorban. Lah iso lho wah bocah jane seme lho sing Rangwati. Ya nak. Wekasan papuntenku umpamane jagat ojo nganti layu Penjaripun Mbak Dina kepareng lelenggahan sinambi nyerantu laksitaning titi laksana dicara ingkang tasih lumampah kalodhangan dalu biniji kunjuk kadang pambiyawara sasana kandha kanthi kinurmatan dalem aturaken sak wetahipun kawula nuwun. Nggih matur sembah nuwun dhumateng panjenenganipun Roko Mas MC. Panjenenganipun polenggah para tamu. Tata cara foto pakurmatan saged dipun lajengaken sampun nampi dawuh saking panjenenganipun Bapak Mubalek mbok pilih badhe nglajengaken foto pakurmatan sumangga ugi panjenenganipun Bapak Mubalek badhe ngaturaken wedharan sabda dumateng temanten sekalian sami-sami melampahipun mekaten atur saking panjenenganipun Bapak Mubalek. Panjenenganipun polenggah para tamu wonten ing dalu kanggan punika Bapak Nata Prawira ngaturi rawuh panjenenganipun Bapak Daryatno ingkang kepareng badhe medhar sabda ngaturaken wewulang dumateng temanten sekalian maliginipun lumeber dumateng kula panjenengan. Pramila dumateng panjenenganipun Bapak Daryatno wekdal kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi karramana bil Mustafa Muhammadin habibina ya sayyidi salatu wassalamu alaika ya Ra'ufu ya Rahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim amma ba'du. Para ngalim ulama, para kiai ingkang sulistya ing budi, priyagung pangemban-pangembat wasesaning praja, pangarsa tetuanggana ingkang widagda dahat minulya, para tamu kakung Sumawana Putri, mliginipun rombongan temanten jalu ingkang satuhu winantu rahayu. Datan katalumpen dumateng sutresna budaya dakwah ingkang tansah dana rasa bojarena mangesti memanising kidung hamilut lukitaning langen campur sari ringkes oje ngoten rekene saking buran. Dumateng kadang-kadang seniman yang beriman, piye bro kabare? Jek penak jamanku mbiyen to. Mliginipun penyanyi cewek cacah 3 ingkang tumandu ing raos tumaneming kalbu Yaya sengsem jroning wardaya kelem karoban ning memanis ingkang tuhutan kuwawa cinitra ing ukara duh wong manis atiku remuk rempu kaperwasa jiwaning asmara diajeng tiada bintang di langit hanya satu yang bercahaya di antara wanita yang cantik hanya kamu yang menghabiskan biaya. Tertentu spesialis penyanyi ingkang tengah piyambak
Kusumaning Ayu Rara Dina mboke topik ingkang minangka tilasan kula. Penyanyi ingkang tengah menika tebihipun asli saking Magelang. Magelang ibarat dimek-mek pegele ilang. Nek sing note niku tebih melih Pak saking Cirebon. Cirebone tukang inceri babon. Angger enten penyanyi kisruh parikane mesti kembang turi melok-melok ngisor gedang tanduri Garut, ora peduli wong alok-alok nek sida pegatan kari nyurut. Penyanyi ingkang tengah menika pancen penyanyi tembungipun menapa nggih? Penyanyi anti gores. Mulus kaya kayu Kalimantan. Terus menawi antar jemput pantese mawi mobil. Bab menawi mawi pit motor mboten napa-napa nek teng dusun niku do sami nangkletaken. Apa arep nyelepke to, Mas? Wabil khusus kepada mempelai berdua. Rayi Mas Bagus Iswayudi SPD melawan sekalian Kusumaning Ayu Rara Dina Rima Melati ahli madya kebidanan. Dateng nganten kalih ngaturaken selamat berbahagia. Nganten putri panjenengan bejo mewa-mewa karana suami panjenengan menika SPD. SPD menika napa, Pak? Sarjana pendidikan tertentu ingkang kita mangertosi mangke guru nggih to, Pak. Guru niku padahal pahlawan tanpa tanda jasa. Ora tau entuk jasa ning njasani ya terus. Sangka jebene lho golek kreditan niku wae. Lho nek Sragen niku guru niku GURU, golek utangan ra wis-wis. Mas nganten miwiti panjenengan bersyukur karana wis ketemu jodone wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Tondo yekti panguasane Gusti Allah nggone njodoke sira saka jenismu dhewe. Gonging rasa raos syukur Sunan Bonang menawi nah bogong ning nong ning gung ning nong ning gung ning nong hening no cipta rasanira esdine ngalih ngaturaken tarima kasih dumateng Gusti Allah ingkang Maha Welas Asih. Ning gung hening dumateng nugrahaning Gusti kang Maha Agung heningna jroning kalbu hanjengku mari kelu mring sahandap pepadanipun paduka Gusti purbaning kawasa muji syukur mring ngarsa dalem Allah Ta'ala kanthi wasilah tahmid biqauli alhamdulillah. Mugi-mugi Gusti Allah nyembadani panyuwunipun nganten kalilan kula lan panjenengan sedaya nikmat asedasa. Napa Bu dipun namini nggih Bu nggih? Kita nyuwun ya Allah Gusti mugi paduka paring dhateng kula sedaya tansah pinaringan setunggal awake waras. Amin. Angka kalih atine ayem. Amin. Angka 3 ajeg ngibadahe. Sekawan antep ngilmune. Gangsal agung rejekine. Amin. Angka 6 antuk pangapurane. Angka 7 awet umure. Angka 8 mugi-mugi akeh guna manfaate. Angka 9 apik akhlak budi pekertine. Sedasa mangkenipun kang kita suwun akhir hayat sae pungkasane husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Mas nganten panjenengan bersyukur wekdal menika sak sampunipun manteni saking mrika dipun boyong mriki Mas nganten nembe nedeng-nedengipun andon tetesing tresna yo rong pupuh.
jenenge we Sari Hastuti. Sari iki tegese inti, Hastuti iki saka tembung hasil tumpang tindih dadine iki. Dengaran pinter bengi iki. Ayo. Asuk. Tresno iki penyanyi uling gempi kaya suwek ya Pak. Suwek ke kesusu selak ngruwet timbang bero. Mas nganten bar disyukuri terus disabari. Gesang bebrayan iku bae ngadepi kalih ujian. Ujian rekoso kalih ujian kepenak. Wala ba'luwakum bisari wal khairi fitnah. Yekti ingsun Gusti Allah bakal nyoba marang para menungso kanthi rekoso lan kepenak iku minangka ujian. Supaya lulus ujiane dos pundi Mas nganten nek rekoso resepe kon sabar narima, nek kepenak kon sugih syukur sing tanpa upama. Mila Mas nganten kala mangsane rumah tanggane ruwet nandang rekoso, resepe kon sabar narima. Rumah tangga dibutuhkan kesabaran yang tidak terbatas. Tembunge sabar itu ada tempatnya, tapi dibutuhkan kesabaran yang tidak terbatas. Sabar niku sabaro yasbiru, maksudnya mengendalikan. Tembunge ora keluarga ora negara rusak ing jagat rusake menungso sebab nopo? Sebab menungso niku direh dene nafsune dhewe-dhewe kawet conten surat Yusuf ayat 53, inna nafsala ammaratum bisu
sak temene nafsu wing jelomprongke manungsa ana sajrone kerusakan ana sajrone kejahatan rusak ing jagat rusake manungsa merga mbrodole ati sing ora dirangkepi jiwa kesabaran rusake bebrayan merga kebrongote nafsu sing ora dibrangus nganggo jiwa sabar. Mila ngenten kerusakan menapa kemawon mbah pembunuhan pemerkosaan wong bengkrik padudon pelakunya mesti gagal ngendhaleni nafsu emosinipun. Mila Mas nganten jalan ke surga niku bae wal kadhiminal ghaid salah setunggalipun nggih menika tiyang ingkang mampu nahan nafsu amarahipun yu nek arek nesu makder kok gak sida nesu nesune ditahan gak sida nesu angger arep nesu makder kok ditahan gak sida nesu niku cirine tiyang ahli surga. Nesune diplorotke jero dada diiklaske diserahkan kepada yang di atas. Suwe-suwe nek ngono jembar dadane duwe ati segara. Tiyang menawi kagungan ati segara nek ngadepi masalah napa-napa jawabe rapopo. Segara sori limbah rapopo. Suwalikipun menawi atine ya mung dadane mung segelas ciut mawon, angger ngadepi masalah sithik mesti sumpek terus makder. Mula cirine wong sing sabar ugi ora seneng padu, ora seneng nesu. Padu niku perang mulut, nesu niku perang batin. Nek mubaleki kali bojone blas gak tau padu, Bu. Lah ning neng-nengan 3 sasi niku malah nemen nggih Bu nggih. Nggih. Kala mangsane padu rapopo nek iso rasah neng-nengan. Nek padu neng-nengan wis kebacut rapopo ning watese mung 3 dina. Jotakan karo bojone karo sapa wae kunjul kok 3 dina hukume haram. Mila nek padu terus jotakan nyedaki 3 dina piye carane ndang wanuh melih. Mari wong wedok ngusung mantu gak ndidit karo bojo apa kaya bojo, wong kaya mungsuh wae. Ning tiyang sragen nek tiyang melikan insyaallah nggih sami mawon. Wong wedok ngusung sumbang ning salak sing lanang mampu leleh Pak. Rabi karani patan nyawa tok, jan iki wong lanang ramutu tenan. Sing lanang kepele mara. Muni kowe wong wedok lambemu gambleh kowe ya. Ngarani wong lanang ora mutu nyatane kowe bla-bali ya meteng e. Nek wis padu gemprung-gemprungan gak lorowan nek nenengan terus turune dhewe-dhewe mboke cacah turu ning Mahmburi nganggo kathok lepis turu murep pake cacah turu ijen ning dipan omah ngarep ning gandeng nyedaki 3 dina piye carane ndang wanuh melih. Topik dipanggil rene lepek matur pakmu ning mangarep kono buke nyuwun arta nggih masak ngono ya nggih Mak. Topik melayu ning mangarep Mak sering nyedaki bapak teko mangarep tekoni pake pertinyi-inyi apa lepek anu Pak buke nyuwun arta nggih masak ture wah pake Mak plong sajake mbuke cacah wis papin iki ngajak wanoh iki matur bukmu ya Le buke nek nyuwun arta kon mara rene dhewe ngono ya. Dite tak gawane piye to Pak ra iso Le duwite gembel kok Le dit gembeli ndak tak nyoleti kok. Topik melayu ning mangarep neh Mahmburi neh ekeh-ekeh nyedaki ibuke Bu nek nyuwun arta kan mara teng mangarep dhewe ture ora sudi aku pakmu ki dole bodong kok Pek ya matur bapak gak sida masak ngono ya. Topik melayu ning mangarep neh nyedaki pake Pak nek artane mboten diterke teng Mahmburi buke mboten sios masak ture gak masak gak apa-apa Le wong bapak programe arep jajan ning restoran matur bumu nderek ora nek nderek kan nganggo kathok dawa ngono ya perlune goncengke Honda kon begagah gocikan mestak mriki supaya ndang wanoh kathoke pake gak dilerekne. Topik melayu ning Mahmburi neh. Bu, bapak ajeng jajan teng restoran nek nderek kan ngangge kathok dawa ora arep melu aku kaya wong kutha ae. Ya matur bapak kon jajan dhewe ning restoran kok nek kondur kon gawake bungkusan ngono ya. Topik melayu ning mangarep neh. Buke mboten nderek Pak, mengke kan betake bungkusan mawon. Matur pakmu Le, matur bukmu ya Le, bungkusane iki apa ngono lho. Maksude sego goreng apa sego kucing, begitu maksudnya aku. Wah, topik kesel iki. Esine randang dirampungke kesel. Topik melayu ning
Mburi neh. Piye mau? Bu, bungkusane napa? Wis pokoke ora caturan karo pakmu, aku arek mulih nyang Palur aku. Wah, sajake ibuke kemropok arek purik, mula bapak langsung ning Mah Mburi nyedak ibuke sing wedok gawani duit 4 yuta. Wah, buke jak salaman plek ngapura-ngapura ya bune. Loke jotakan nyedaki 3 dina. Aku wong lanang ora isanan kok bunyo, enek 4 yuta iki tampanono. Engko cicilen dhewe ya. Moh ra sudi aku guyon-guyon bune wong wedok bareng cekeli dhewe 4 yuta ngendikane dadi alus kae. Matur nuwun nggih Kakang Mas, kula mangke nggal masak. Kang Mas nyuwun lawuh menapa? Aku gorengno tekeke ya ibuke. Karo ndok pitik Jawa lurus tengah mateng ngene ya ibuke. Oke Kang Mas, mengke ndoke campuri pospit napa mboten? Ki ya guyon lho Pak. Wong wedok bareng ceklidit 4 yuta iki walah bar magrib langsung nganggo daster ngene wae. Engko bengi hari ibu lho Pak. Oke, delalahi udan riwis-riwis. Yo tembang kangen co rong pupuh. Syukur kalih sabar rampung ngene wis sedil gene. Yo.
durung sepiruwa rugi akhirate ketune tanpa kinira mumpung isih sempat monggo enggal tobat mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas zikir salat ngaji tentrem jroning ati kudu dijebeni rina kelawan wengi poso yakat kaji ngudi sangu mukti nindakno syariat tuntunan agami ngelingono besok kabeh bakal lunga imam takwanira iku sing paling utama nyelametake siksa panase geni neraka Gusti paring ridho akhir hayat manggih mulya. Wah kasete nglokor rampung dereng esine iki sesorae sedhil ae wis sedhil kene wong iki mung nggih jangkep-jangkep. Wonten malih nikah niku kalih lelabuhan, labuh tresna kalih labuh agama. Andarane Mas nganten cintailah suami istri sepenuh hati, saling mencintai sepenuh hati. Supados sakinah mawaddah warahmah, nikah kudu padha tresnane, manunggaling rasa tresna nuwuhaken asreping jiwa. Dalile arumayat selikur tondo yekti panguasane Gusti Allah nggone njodoke sira saka jenismu dhewe litas kunu ilaiha supaya sira ayem tentrem bebrayanira. Kula yakin mantene kekalih lo nikah wis padha tresnane sajake pancen pilihane dhewe. Basane kuweni adahe kreneng, gula Jawa dirubung semut, nek sing nglakoni wis padha seneng, wong tuwa mung kari manut. Tembunge pancen kebo nusu gudel. Wong tuwek do manut anak, anakmu lah bapa kepradah. Nek anake mulah bapa kepradah, nek penyanyine polah anake tambah. Gak tambah soalnya kabeh gak kabeh ora kesundulan terus. Wong mil-mile ya kuwi nek gremis-gremis kan kinario kletikan. Nek wong tua milike jodoh anake duwe pilihan dhewe tetep menang anake. Wong sak peteng-petenge guwa lawa isih peteng guwa wewe, sak seneng-seneng pilihan wong tua ijik seneng pilihane dhewe. Lah bocah saiki nek duwe pilihan pokok nek dindakke oleh jare uwi kenyoh-kenyoh, nek racah kuwi jare emoh diundur bar bodohe gak kantek, jare sepet sawune mentah diempet-empet mesa ora betah. Jare iwak bader ilang matane, selak geger karo rasane, mloto suwengi reng bolong tengah timbang inceng mlebu ngomah. Ngomah kok tengah piye ngomah. Mas nganten padha senenge kelakon jojodohan ngaturaken selamat berbahagia, selamat berbulan madu, selamat menempuh hidup baru. Memang perkawinan itu merupakan puncak kebahagiaan. Tembunge swargane wong urip kira kaya rikala dadi manten anyar. Dadi manten anyar seneng niku pakem, wong gajah dibelangkoni, sing kojah wis tau nglakoni. Nek kula rin dadi manten gletake bungae sak pole wong ngerek lek. Dadi manten nek gak senengi mbok elok, sandangane gebyar-gebyar, bareng-bareng dahar, bareng salat ngasar, jam 7 bengi klithih-klithih mlebu kamar. Wah, terus mbleretke dimar. Wah, bareng anu tangine ngebyar, terus mbenekno galar. Soale bengi nggo digar. Muga-muga suami istri minangka memanikmu. Yo, ayo.
Ayo sing tengah. Sing tengah soalnya gempi ya, Pak. Yo. Yo, Dinak.
Wong kuning kembang jroning atiku asihku angrenggani dadi usadane aku kang nandang bronto lilanono caket mring sliramu tansah gandeng renteng kaya mimim tuno. Ingkang terakhir menika Mas Nganten nikah niku labuh agama. Yen sira nikah seiman seagama, sira bakal begja bahagia mulyane ora mung sekedar ning alam donya. Nggih Islam ingkang panjenengan rasuk menika jatosipun ingkang nyelametaken gesang panjenengan. Mula niku faktor penentu kebahagiaan. Pendukungipun pancen wonten 3. Mila nikahipun tetimbanganipun sekawan perkawis. Tungkagul mar'atu liar bangin tetimbang perdana napa 5 liha ditimbang merga saka harta kekayaane. Syukur entuk anake wong sugih, nek entuk anake wong ra duwe ra masalah. Lo nikah niate ora rabi donya. Donya kenek digoleki bakul akik to ya. Akik niku menjanjikan Pak nggih. Teng TV nu akik nu enten sing tawane miliatan. Soale akik niku jerone wonten wong gambare wayu banget. Ayune ngungkuli sumini bayanan. Wah elok tenan. Buake wong ayu niku gambare Nyi Roro Kidul. Tur iso kedhep sing ngangge akik niku iso kedhep. Syukur entuk anake wong sugih, gelem le Pak Mukidul ke lumayan, kuli kenceng sabuk galeng sawahe sak pendeleng, ternake berhasil sapine 6 wedhus 12, kucinge 200. Kucinge tek akeh men wong pake bakul kertu kok nduk. Mung gambarane, ora kok ngarani besane mboten gambarane. Wali kasabiha ditimbang merga saka nasab keturunane, syukur ahli ibadah pangkate dhuwur. Lajeng menapa malih wali jamaliha ditimbang merga saka jamale kakunge bagus, ceweke ayu. Wis saking menika niku faktor pendukung nek cara bal-balan mung supporter. Kayak supporter 10.000 jane, sugih kabeh, pangkat kabeh. Ayu bagus kabeh supportere nek tenane teng jero lapangan niku mangke pemaine lemah ya tetep kalah. Mula Mas Nganten harta pangkat bukan jaminan kebahagiaan. Tembunge kebahagiaan aja digoleki ning ngendi-ngendi, wong manggone ning jero lapangan atimu dhewe. Nek jero lapangan niku pemaine Iman Santosa dan kawan-kawan imane kuat ing kono margane huwaladzi anzala sakinatan fi qulubil mukminin. Gusti Allah bakal nurunake wahyune katentreman kebahagiaan sakinah ana sajrone atine wong sing padha beriman. Mila ingkang pungkasan iki Mas Nganten, orang beriman diharapkan mampu nindakaken tugas hamba kepada kholiknya. Napa to ngibadah wa ma umiru illa liya'budullah. Sira urip ora diperintah kejaba mongkon padha ngibadah mring ngarsaning Gusti Allah. Mila ingkang pungkasan terakhir niki Mas Nganten mangke ngibadah ingkang baken-baken terus dipun tengenaken contoh ngaji dijebeni kon ngudi ilmu sing manfaat, silaturahim ingkang greteh sebab panjenengan gesang bersama masyarakat, sembahyang wajib ingkang tertib aja padha ninggal salat, wulan Ramadan poso luwih nglentheh ditekad, nek keluwihan rejeki kon sedekah mbayar zakat, menawi kagungan putra jaler mangke wayah tetak disunat, putrane putri wayah rabi ndang ijab, sedulure sakit dibesuk dongake bentang sehat, tanggane kesripahan ndang daya-daya layat. Nek malam minggu kurang perkasa golekne obat kuat. Soalnya kumpul bojo niku rekening nggih ngibadah. Ngibadahi kumpul bojo niku sedekahan. Mula para kerep malah apik yu, soalé niku sedekah ngaten. Mila ibu-ibu manten lawas barang nek suwe ra dikumpuli Kang Mase mang nuntut, Bu. Kowe tek suwe men ra sedekah, Mas.
Mbok bilih mekaten monggo kasuwun tadahamin ndongaaken dhateng nganten kalih mugi-mugi nggih nikah membawa berkah. Mugi-mugi kesangklolan panjenengan manggih kabeksan kamulyan donya prateng delahan. Amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain warḍana mahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten entong ora eneng santeke ngomong ora eneng enteke matur nuwun bluluk disawatke ketok ending kluk do ngematke gedang kluthuk mateng wit sampun tuwuk nyuwun pamit berkat segane pulen menawi lepap nyuwun pangapunten sega liwet lawe rambak amdum slamet dumugi dalem piyambak-piyambak yupainem bakul telo cekap semanten atur kula tahu susur tempe kripik gula jawa tinggo jamu kula matur tenane ngajak apik dene disengguhala ya sa kajeng panjenengan mugi-mugi dados langganan uga ngarani koe kumplitan kali Pak Padi Tarno kok. Mekaten amit-amit jabang bayi nyuwun pamit aja digondeli, kambil sawit kuning-kuning nyuwun pamit sareng Sriuning spesialis penyanyi tengah piyambak. Sing tak suwun mung fotomu. Yo fotomu rong pupuh mekaten wal angpumingkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atos-atos Pak. Dadah. Enggak gitu dong harusnya. Pripun, Selamat jalan sayang. Yo ora pareng. Oke, sebutan sayang ki ora kuduan kok. Masuk. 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 Selalu terbayang sayang. Oh, aku sayang. Aku sayang.
Panjenenganipun para para tamu sinedan kakung putri ingkang mangke suka basuki. Toto Joro payuhan prasoso ingkang kawangku timjanipun Bopo Noto Prawiro wonten ing dalu kalanggan punika sampun paripurna. Boten anama nundung awit kelawan penjasami. Nggih Toto Joro ingkang karantah wiwit purwa madya ngantos sono tansah mangke rayu lujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Pramila dumateng janipun Bopo Bambang Supeno sekalian ibu. Kepareng nyaket dumateng temanten sekalian kabedol kajumenengaken wonten sungapaning wisma pinangun ingkang saperlu nyuwun tambahing